suwung buka cerita wong sing lagi gandrung Edi Ellen ana panggonan kang iso aku kowe iso gandeng rasa kawitan hati suci dan rasa senengan nyawiji wis semua kang kebak prasasti wirengisi padha dilakoni masalah tanpa memang yen tresnaku ora bakal ya gula ya omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang yen kekelatiku kok pasrahke jiwa lan ragaku manuk sriti padha nyawa omah suwung sing dadi kenangan Beta Pro Audio Puspita Nada Indonesia Yuk riwayat masuk buka cerita lagi Kakung Paijan motor Subhan Nuwun Sugeng Kondur ana panggonan Kanesto aku kowe Yuk gandeng rasa Pawitan ati suci dono rasa wis nunggal nyawiji wis moh kang kebak prasasti wirengisi padha dilakoni omah sawung tanpa yen tresnaku ora bakal pudar omah sawung tanpa timar yen tresnaku ora bakal yen kekelatiku kok pasrahke Yuk yuk ah Yuk ah Yuk Yeah.
yuk, yuk. Padha dilakoni Mas wong tanpa timar yen tresnaku ora bakal udar Mas wong tanpa lawan yen tresnaku ora bakal ilang pengen deket matiku kok pasrahke jiwa lan ragamu manuk sliti padha nyawang omah Yuk, yuk, yuk. dadi kenangan Ah, eh. Ah, eh, ah, eh. Isih prawan apa wis keluarga pitakonmu mas kok ya neko-neko tak wangsuli mengko pamrih apa aku rondo-rondo lagi telung dina rondo kembang asli saka Jawa urip bebarengan apa tuman sementas wae kenalan ora sudi dasar kowe mata keranjang tresno aja diobrol ning dalan nadyan rondo aku ora gampangan Enjang bidang gumurah Angger beni Yuk. Pono Ah, eh. Ah, eh, ah. Anipun lir ombake samudra. Ngombe, ngombe, ngombe. Ngombe kopi.